Ambyuring warit Ambyuring warit sunduling mentes Sunduling mentes Nyelopok lako hambur Nopo Kratok Ontorjo Muduro Setiaki ojo waju ora sampai melaku tidak bakal jaga maju tidak yuk jadi laku sing gedhe, sing dawa, sing dhuwur. Apa lawanan landing ayo ra kelewingan kudu takut dosa hidayah. Wah, cokot siung pamit mati denganku bareng.
mantra Tanbara ngarep seyuta mburi sedhi tega lelana ora bakal mundur secangkah. Wah, bareng-bareng bicara tubuh-tubuh kemanten siung pengabdi. Ojo tak kondusur sabet ketringin mati ya. Piyambakipun mboten narimaken lajeng ngetok kerosan jebol wetringin. Wah, kekuatane magila-gila. Merga nika duwe aji-aji ingkang saklan untuk bayani. Menapa menika? Lapak pengantor-antor. Oh, niku yen to diwatek 1000 gajah kekuatan. Jebol napa-napa saged. Yen wonten kula trima mundur. Aja gerung. Aja gerung. Iki napa niki? Lah menika napa? Pusaka Sakalima ingkang sampun kondang asma menika Jemparing Cundamani. Oh, naminipun Cundamani nggih. Wah, kula pun tegel kalih anak kula murid menika jane murid sing kula sayangi. Waduh. Panjenengan ora bekti manpateni malih niki. Misalkan jauh juta bae pangestu. Monggo ditegeli mawon ya. Agar teng banget. Sinedya boten sanes sawung pejahipun Raden Orakodara ngunduh wohe pakarti. Rikala semanten Werkudara sampun siwah saking pangandhenganipun Sang Guru Yenggo Sang Ismaya samangke nglampahi tapa kanthi slana pejah kenging senjata Cundamanik gilang-gilang pandhani roh Raden Orakodara.
kados pundi? Oh, mereka Udara hilang sepatu hilang. Kok sepatuku? Anting hilang padanipun. Pergi kenging pusaka kula. Pusaka kok nyokoti kan Mbak. Kenging menapa mboten apa-apa nek kula kandhake saru. Diguyuk kepe. Mboten dados menapa jeng menika prihatin panjenengan. Mboten napa-napa nguyuk kula sing penting ora nguyuk tanduran. Oh sing penting esuk tandurane wong tani padha subur. Inggih mangkaten sang topo pegawan. Ayah. Iki lho Nak, delok niki lho, delok. Saya mateni karo Udara pusaka lima, wekku. Inggih kok pinados. Nang aku juga saya ora adono. Dono aja dina. Pusakane mateni wong. Aja meneh upatane dono. Inggih kula pinados. Lajeng kados pundi? Pun niki dilebake kendhaka. Mangke dibeto wonten negari Ngastina, aja digawa nang Sela Kumpeng. Dadi patane Ndara Kala aja. Liyane mboten napa-napa nadya panjenengan menika dawuh pangandikaning sang topo apa sang pukulun Bathara Kala, nggih ta? Ning siji niki kula suwun. Pesanipun Kula boyo wonten negari Ngastina mangke ajeng kula tandani. Tandang ya terus pundi? Kula ragat kula dadekke iwak. Mangke dipun sate napa digule napa ditongseng. Lajengipun dipangan utawa ditedhi dening para Kurawa. Kasetene Werkudara rata sak Kurawa lho niku. Ini menapa mangkat. Wah, sampeyan ora percaya kali Durna. Ha Durna Pak. Kudu percaya. Oh iki saking dewe. lain katu simagakan. Pun mung kari siji. Kula tak nyamun dadi tresna, kula tak nyolong. Untadewa niku lega donya lila mati. Wong sing ndoah-ndoeh ora ngerti upa bengkong. Apa-apa jaluke nyoke, neh. Kowe balik di nyapa jaluke dineke nyoh. Ngoten niku. Oh iki sangat dawuh. Kula namung nderek panjenengan. Pun mampresane wujud kula. Sandi kokana karyawan Pindha kumbang sematu saring tawang. Ora kok kesuwen iku lek piro. Mboten dados menapa. Nggih, pun niki bantu diwadhahi wong Kendhaka. Kula tak nemoni Puntadewa. Tak jaluke Puntadewa. Isa kendel wis mangkat.
nudu-nudu ingkang sampun kula ayahi mlebetaken pot marimono Yayi. Legeg-legeg sadulita menika Koko Prabu Sri Bathara Sena. Manyar malah bali Yayi nyanyi. Raya-raya kula saking Nanjing tapa wonten mriki badhe ngaturi pirsa dumateng panjenenganipun Nyai Puntadewa. Wonten dawuh ingkang badhe dipun paringaken gegeg-gegeg. Estripun kula menika nampi dawuh dewa tedah. Tapa kanthi anggayo wujude wayu, wayu catur. Injih. Lah wayu catur menika saged kalampati ento panjenengan kula priyantosaken nggih. Iya lajeng ngersanipun. Sumangga. Mulaturi manjing wonten ing Gendaka. Menika srana panjenengan saged nampi nugraha kanthi pratos kula tapake nggih. Dewa yang namanya Prangasem sayang. Lakon iki bengi matine para Pandhawa, mati kene aku Pandhawa. Paman Durna. Oh, bejo kemayangan sinong ora kangelan. Kasena Puntadewa gampil pun kula lebetke Pandhaka. Pusaniki kemawon antum gawe. Panjenengan kedah tutuli kalian kula lumarep wonten negari Ngasina sing pokok mbacotake laku mateni. Puntadewa mateni Werkudara. Nggih. Lajeng kula kados pundi? Sang Dewi Tegawati duweni pajiban panjenengan dadi Ranti Mas. Ranti Mas menika menapa? Wah, sampeyan bujuk ngerayu kalian si Janaka. Oh, Janaka menika panengah Pandhawa. Wah, bocahe pancen kudu mati, mergo pancen wonge rumis. Sapa-sapa dibujuk, sapa-sapa dibujuk. Mung suruh panyuwun kula nggih. Panjenengan ampun kepelut kepecut dumateng Janaka. Mergo Janaka kuwi duwe aji Asmaragama. Asmaragama. Nggih. Iki saking dewa kula nanti ya to. Putri nanging kula putri Senawati lho. Nah, ngono. Pun monggo kemawon Cipatu mengke panjenengan boyong Janaka dipun jakwasu wonten negari Astina. Pandhawa telu mati mung kali wijan Wayaranti. Sedewa kula gampil dirembak. Wang diayu ngambararum sang kusuma
lingganing busana kinuntrang masakno ayane padha sinuwane kinjomoyo dan adem sangyo proyakso mangkono sungandika Ponceleng-ponceleng iblis alamat jujikan Joramaya Unwadung dawuh Gusti nimbahi dumateng ngati dasar kawula adoh kowe tak awi ceratak ora ketake moya ana sing bakal ndak andharake mung kejaba sajugo ari kala semono aku wis pinercaya utawa wis utusan kalawan abdiku kinasih Prabu Tegalana Prabu Tegalana kuwi duwe adi jenenge Tegawati sing wis manunggal nyawiji karo aku saperlu mateni para Pandhawa kok piye carane saka pangertenku Tegalana lan Tegawati wis sak jiwa utawa nunggal karo kalawan para Kurawa lah iki mung kari nunggu esuk apa sore aku percaya sawutuhe kalawan Prabu Tegalana kalamun to kalegan iki patining Pandhawa wah yen to kados mekaten kula namung sekti jumurung kados putrih parentah paduka wis nanging tak antu-antu kok durung ana pakabaran sing tak kuwatirake menawa iki mung kejendu sing awang-awang kasandungi rata mara kaki tata-tata sedane ngalogo dawuhna kabeh para jim-simpan miprayangan supaya ngupaya bocah sing arane Petudara Puntadewa Janaka lan Kembar yen to pancen ketemu materna sing tanpa sebab dan samarwa moring susmo Cinta semoyo winahyo yang sepi simpan tanging kalbu pangguaning warana tamen saking liat layak lubeng nyawuyo pindho saking suwanto supaya rasa jati mulai mengatur ingkang ngabdi nyuwun tambahin pangestu madal pasilan nyuwun banget ora ketang cara kita sanggup pun Prabu Dalo dina iki ora kuwatir tak jamangi saka wadro
ning Brahmana mangsa santi jaya jaya dikandani ayu dul marang nang ngarep iki suasanane genting. Lah kowe mandeg mangu sik kok. Kakang sing saka rasaku negara Ngamata iku pancen peteng mergo kena bebenduning Jawata. Lah kamu piye? Ya mergo kaya mengkono iki kudu nganggo penggalih kanthi perwit aja mung usrak-usuk kudu tenaga. Mergo nento nganggo kol mengko bakal apes nek nganggo akal tak duga ora bakal kateman citraka. Oh ngono to. Lah kok kowe muni ora sembarangane pitanmu piye? Yo mergo ngancam para Pandhawa kuwi ora ana liya kejaba traing dewa. Pasamar mamuring susma sinung semaya winahe ing simpen ing kalbu ya yen kaya ngono aja nganti kendhat engko yen awake dhewe iki mengko kleno ora urung malah sing dadi bebaya dadi korban ora kejaba pepundenmu para Pandhawa mengko Kakang ayo diracak kok nganti ana bebaya arek ngono.